Sugeng enjing Pak Prapto. Sugeng enjang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Pak Bupati, kanca-kanca sedaya. Saya ini seniman Mas Dalang. Inggih. Munggah panggung ngobrol nggak iso nek gak palaran dulu. Oh ngoten. Nah, monggo. Monggo kanca-kanca selindro. Nah, monggo. Palaran panggur nggih, monggo. Iya, monggo. Nane, monggo. Nggih. Monggo. Ingkang ngaturaken panjenengan piyambak to Pak menika? Saya dong. Nggih, nggih, monggo, monggo. Nggih. Nane. Oh, serpak riyen. Repek dulu dong. Serpek dulu. Karena masih habis lebaran, para pangkur Islami nggih. Bulan becik kang prayoga. Bulan becik kang prayoga. Tumraping kawula saindenging nagri. Perhawalan nepsu posawu lan poso ing bulan Ramadan nggih. Aja lali salat raweh wanci ndalu. Maca Quran saben dina. Maca Quran saben dina. Minangka tentreming alhamdulillah. Bali malih nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih, matur nuwun kerawan panjenengan, Pak. Nggih. Menika mujudaken nuwun sewu. Remenipun warga wonten ing Bonsari mriki ugi keluarga agung saking Eyang Bejo. Nggih. Nadyan nembe sepisan menika kula pinanggih panjenengan nggih Pak nggih. Nggih. Nggih, wah saestu. Nawi asma panjenengan sampun nate kula mireng. Nggih. Ning setiap tahun kan ke isi Solo. Oh nggih, nggih. Dalam rangka Hari Wayang Dunia menika Selalu alhamdulillah sponsor kalau ada Hari Wayang Dunia di Solo. Nggih, nggih. Wah, jan tenan kok. Pecinta budaya, pecinta wayang, wah tenan. Di Solo itu aneh. Pripun, Pak? Kalau Hari Wayang Dunia saya sponsor dan Nggih. dalang. Karena dalangnya 20-30 orang gantian tiap hari. Nggih, nggih. Nah, saya kebagian hari keempat. Oh, ngoten. Hari ketiga saya datang nonton. Loh, lah wong dalang sing nonton ra enek panjake akeh ki piye? Tak aturi Bu Rektor, Bu Dekan. Nggih. Bu ki piye to, Bu?
mayang ren sing delok iki gak rame. Lah pripun to Pak Prapto? Wong wis 3 dina iki wayangan terus. Nggih. Keempat gedung sing delok ra eneng. Bu, nek aku mayang kudu sing menonton pol. Penuh harus. Lah pripun carane Pak? Gampang. Birgi sing ngajari aku. Nggih. Gampang. Bu, umumno ke mahasiswa dan semua yang di sini umumkan besok jam 6 sore Pak Prapto ndalang. Semua penonton dapat kupon. Ada 20 HP. Penonton bisa dapat HP. Ada amplop 250-an 20 amplop. Jadi sing nonton bisa dapat penuh gedung. Ya Mbak Birgi ya. Nah itu. Ya nuwun sewu, saya ini pecinta seni. Nggih, nggih. Saya kesini malam ini karena Mbak Uun salah satu anggota daripada grup saya. Ya. Saya punya grup kesenian 20 tahun yang lalu saya dirikan namanya loh, wes Rendo. Wes kangen karo aku tuh. Waduh. Wes darene wes. Sampun Pak, minal aizin. Ya. Oke ya, jadi kenalkan yang belum kenal saya mempunyai 2 grup kesenian. Yang satu Campur Sari Sinar Baskara. Nek pengen mirsani di YouTube juga ada. Saya dirikan udah 20 tahun yang lalu. Sinar Baskara namanya Mas. Nggih, nggih. Karena apa saya dirikan Sinar Baskara? Waktu itu setiap minggu itu di TVRI Jawa Timur selalu ada siaran campur sari dari daerah-daerah Mas. Nggih, nggih. Nah kebetulan tak delok. Siapa? Namanya dari daerah kok yo sing main kok yo tua-tua. Ngoten. Sing nyanyi yo kok gak pati ayu akeh sing tua. Ini sidanya muda-muda atau Oh, tadi iya, Pak? lain, Nggih. ya. Jadi saya bilang sama TVRI, saya ingin membuat campur sari, jangan kalah dengan dandut. Ya, Pak Dalang, Nggih. dulu kalau saya waktu muda dengar dandut itu isin. Oh ngoten. Ya, zaman dulu ya, dandut Nggih, itu desa. Tapi dandut akhirnya apa menjadi nasional dan dunia. Campur sari jangan kalah. Wah. Siap. Saya Oke. dirikan campur sari golek penyanyi sing ayu-ayu, sing suarane apik. Nek rayu ra oleh melok. Betul. Lah golek kok Surabaya kok oleh 4 penyanyi. Ya, akhirnya impor dari Solo yang sekarang masih bersama kita yaitu Mbak Kesi. Nggih. Ya, nuwun sewu Mbak Kesi, bintang tamu supaya tampil ke depan bersama saya. Wadah. Ora apa-apa, ayo. Wis gak usah pakaian sing ayu-ayu ngono wis ayu. Nggih. Oh, yang muda ya wis. Nggih, niki dilanjut tembangin apa Bapak? Tunggu dulu. Oh, belum. Nembang gampang. Yang perlu saya sampaikan nuwun sewu ya. Ini Mbak Kesi ada saksinya. Mas Dalang, Nggih. saya itu hobi saya nanggap wayang. Oh ngoten. Romone panjenengan ini berkali-kali saya undang. Oh ngoten. Mas Mantep teman saya, Mas Purbo teman saya, Mas iki suaminya Mbak Kesi Cahyo sering Nggih. saya tanggap. Nggih. Ya. Ingkang dereng Dulu ya, ingkang dereng malah kula nggih, Pak. nggih, Mbak harus terima kasih dengan saya loh. Dulu 20 tahun yang lalu, sinden ini gak oleh ngadeg. Mbak Kesi nek nyinden duduk aja itu orangnya itu. Tak ajak Mbak Kesi melok aku, ayo neng Surabaya. Ngadeg, Mbak. Enggak Pak, saya sinden enggak boleh berdiri. Wes ngadeg karo aku. Mbak Kesi itu. Akhirnya saya nyponsori yang sinden bisa ngadeg itu saya. Harus terima kasih dengan saya tuh ya. Nggih. Wah, luar biasa. Nggih. Wayang itu dunia wiwitan, itu mesti ngene. Pak Mantep, surep Toto Pitono nggih nagari pundi ingkang kaeka didosa purwa. Eka marang sawi jidosa 10 purwa wiwitan senajan tokar dan seterusnya. Bosen penonton muda-muda. Mas Mantep, iki negara maju. Sinden sudah boleh berdiri Mbak Kesi ya. Mbak Kesi udah mau nyanyi berdiri sampai sekarang. Nek mayang ojo kakean janturan. Lah piye Pak? Wis to. Flashback perang dhisik gak apa-apa. Itu Pak Mantep saya yang minta itu. Ya. Karena saya sering nanggap beliaunya almarhum perangno yang dhisik. Ya, karena Pak Mantep merangno, ya toh. Wiwitan perang. Itu juga dari saya karena saya pencinta dari wayang ya. Aku bisa ndalang ya bisa to mosok gak iso. Sang saya dalara sabyar kang lintang kumedhap. Titi sonyo tengah wengi. Lumrahing gandaning puspita karengyaning budyanira
Ndak aku ditangkap kemudian. Nggih. Oke ya, jadi alhamdulillah Mbak, panjenengan sekarang sinden boleh berdiri begini karena alhamdulillah saya Siap, dengan Pak Mantet Bapak. yang mulai. Oke. Mbak Kaisi yang nyponsori. Dulu duduk aja. Apa? Nggih Pak Dalang itu lucunya Mbak Kaisi. Nggih. Itu 20 tahun yang lalu ya. Nggih. Sekarang malam ini Mbak Uun ngadakan acara ini. Ya, apa yang tak sumbangno ya? Pradonggo. Ini walaupun belum kenal banyak udah ketemu saya ya. Nggih, Ini betul, kenal lah Pak. banyak kenal saya lah ya. Yang muda-muda ini ya. Ayo saiki caping gunung tak bawani jenggleng nang sape. Sak jenglengan sak yuto. Waduh. Siap. Tinggo sangu ya breki ya. Ya, betul Pak. Sak jenglengan sak yuto. 1 juta. Nggih, nggih. Nah ini memang ini malam ini wayangan lain dari bayang lain. Limbuan ini biasanya setengah jam sak jam. Nggih. Saiki nganti esuk limbuan terus ya ora apa-apa. Nggih, mboten napa-napa pun nggih. Ya caping gunung nggih. Nggih, monggo-monggo. Penonton wasitnya ya jreng apik sak yuto. Nggih. Tindengane sak pira mau? Saben wengi nggih, monggo nggih. Siap. Saben wengi nyawang konang. Yo. Ya, 1 juta. Sae Saya. dalange sing abani oleh sak yuto. Waduh, Lah, alhamdulillah. ini buat 1 juta. Sak yuto. Oh, berarti dalang 1 juta, ini 1 juta. Oke, dicatat ya, Pak. Ngene iki bejane anak soleh iki ning kene iki. Ayo kowe yen memangun monggo. Ya. Sik. Aku nyeluk anak wedok lho ilang ya. Sinten? Mbak Alifah. Alifah. Sainganku. Wah, ini Pak Alifah panggil sini. Sainganku ini Mbak Alifah. Mbak Alifah Mbak mana? Alifah. Mbak Kesi nggak mau ganti ini Mbak Alifah. Ya. Mbak Alifah sudah berganti apa belum? Oh, sudah ganti, Bapak. Ganti. Nggih. Ya tuan rumah Mbak Uun. Mbak Uun, Mbak Uun, Mbak Uun Uun. sini Mbak Uun. Ya, mangga. Mangga Mbak Uun. Pinara mriki kula entosi. Mbak Uun. Pinara mriki. Oh, Mbak Uun. Pinara mriki. Oh, nggak Ya. bisa, sudah Nggak apa-apa. siap, nggih. Oh, nyuni Yen memajang. Saya tak golek. Sindennya, Bapak. Iki kancaku iki biasa karo aku ya. Ya toh, ayo. Nggih, Mbak teman-teman. Putri yang biasanya. Gak enak, gak kiwat tengen. Sama ngajeng monggo. Ayo Mbak Putri. Iya, Mbak Putri. Ya, Nduk. Oh ya, yen memajang terus jenenge sing apik ya. Nggih. Nah, jeneng apik ya. Yen memajang ya, Nduk. Yen memajang among karo janur kuning. Ya. Rong yuto. Ya. 2 juta. Wes, Sugeng dalu tenanan Bapak. iki. Oh, ini ya. Dalu, Bapak. Kembang ayo. Oh ya, ayo. Ya. Monggo. Kembang baik weton. Adir, monggo. Ngene Mbak sini, Mbak. Gunung, monggo. Gunung. Oh. Pengendangnya sak yuto. Ngono lho. Kula niku wong Bojonegoro. Nek ngene jenenge cara Bojonegoro ombakan kuwi. Wadah. 2 yuto, jadi wis 4 yuto. 4 juta. Rada nek sangu ya. Sip. Saiki palaran sing penak ya aku ya. Nggih. Iya, palaran sing enak ya. Pacitan sarwe
yuta wis 5 juta. 5 juta. Najan wadon sarwi lanang inumane Ayo. Siape lho. inumane beras kencur. Wah, jan. Apik tenan to iki jane. Ki rombongan kesenian apa jeneng ini? Gotong royong grup. Gotong royong. Wis tak ganepi untuk pradonga 10 juta. Oke ya. Nggih. Pokoke limbuan sampai pagi ya Pak Dalang. Nggih, wah jan. Niki nggih pun pagi. Papa, Pak. sing ngendang niku bukan rombongan ini. Bukan. Jadi menawa ajeng di Freelance niku Pak. Tapi aku kenal, pernah lihat saya tuh. Aku pernah Pernah. ketemu sampean di mana? Di isi. Di mana? Teng isi Solo, Pak. Isi Solo. Nggih. Ya kuwi. Kasihan ini Pak, kasihan bapaknya Freelance baru niku Pak. meninggal. Nggih, niki. Bapaknya baru meninggal. Kang kasihan, ramanipun Pak. Oh, jadi maksudnya iki 10 juta tambah DE sak juta. Lah. berarti. Nggih, Ah, nggih Pak, betul. nggih. Sak juta tambah. Ayo Niku bilang apa? mesake niku Pak, bapakne bar dipejahi niku. Bapak, Ya, Bapak ya sinden-sindennya ini belum itu Bapak. Lho. ono dhewe. Oh, ada sendiri. Sinden, Sinden. saya seniman. Saya pangkur palaran apa 20 pupuh. Nggih. Dandang gula 30 pupuh. Nggih. Saeku nembang terusno nek iso sak yuta. Wah iki. Terusno ya sinden. Napa? Siji, loro, telu, papat, lima. Saya Pak. Ayo Saya Kowe enggak. melok, ya wis melok 6 ya. Nggih. Sing duwe gawe pengen melu. Monggo serpeki, palaran, serpeki silindro. Teruskan ya yang bisa ya. Sing gampang-gampang dulu. Amilya manungsa kang nyata ingkang becik martabate. Stop. Yes, ayo. Ayo, Mak. Ayo, Mak. Sar. Yes, 1 juta untuk sinden. Baru sarok Pak. Sarto, baru sarwi ngono salah loh itu. Sarwi sarwa suara alon. Ngesak tondok nduk wis ngesakno. Wani jawab syukur. Satu sun Pak, ngenteng-ngenteng. Lagi ya. Sindene 1 loro 3 4. Jeneng enteng-enteng iki. Lah ini, Pak. Ini, Pak. Ini. Oh, Oh, pitu ya. Oh, pitu. monggo. Ayo, palaran lagi, kan seperti tadi. Banjir palaran. Yo kerubutan koyo menjangan mati. Stop. Yes. Ayo, ayo. Mbak, monggo. Satiro. Iki Satrio Linuwe. Iki satri yopi lunjung. Ora sida sak yuta. Mbak, Stop. Salah ya. Gambar kok ngeyel. Ngapunten Pak, wau cakepane mboten pati
rapi jelas, Pak. Oh, yo ngesakno, Mbak. Kasihan, Pak. 2 juta itu. Lah, Iya. nggih. Sankas ya, Kasihan kok malah 2 juta. sing gampang ya. Yo srepekan meneh. Ayo jaral pelok. Pelok 6. Nganti pelok 6 nggih, monggo. Kira gak iso Lol, pelok. lol. Ya. Pancen bener kandamu urip iku mung eling lan tekun. Stop. Saya bab Ya. ngeling anang. Yes, mana bae oke. Oke wis 3 juta ya. Duh, wong ngelingono nek 3 juta. Lingon. Ayo lagi. Nalikani roe ngendalu wong agung mangsa stop nek gak iso kebangetan. Yes, oke. 4 juta karo pindungkas. 6, Pak, ini 6. 6 pindennya. Iya. Piro Bapak? Kurang loro. Nggih. Pak, stop. Jane aku pancen pinter ya. Tak golekne sing angel saiki. Kembali ke Slendro lagi. Waduh, wis. Legendar iki. Kebobong kang nyebrang kali Bengawan keong gondang jarak sungute. Stop. Timun kinotong wolu Surabaya keker ke stop. Aku nek wis ngene nganti parek esuk wayange ra main-main. Berarti tambahan iki, Pak. Kira kurang stok enggak? 5 Satu juta, lagi, satu satu lagi. Lagi ya. Wis. Biar genap. Jangan toh Pak, kasihan, Pak. Nggih, monggo. Dedampiaan sauruting margi sedaya nunggal tujune mring pamulangan agung Amarasudi. Stop. Wis ora usah apa-apa. Wong 6 sak yutoan wong siji ya. Nggih. Saya kesini sebetulnya kita punya grup ya. Grup saya pertama adalah campur sari, bisa pop, bisa dandut, bisa Cina, bisa barat. Namanya Sinar Baskara. Mbak Kesi itu sesepuhnya sudah 20 tahun yang lalu. Sekarang masih eksis. Yang kedua, Pak Dalang, saya punya grup lagi wayang karawitan. Namanya Baskara Sakti. Ngoten nggih. Nggih, Pak nggih.
Ya nuwun sewu nek pengen kenal saya buka aja YouTube nama saya Suprapto Santoso. Nggih, nggih. Saya ini Mbak Dalang, bar diseneni bojoku. Nggih. Aku tiba, Pak, Rene Pak. Ini ngopo? Papa jadi orang nggak boleh sombong ya. Loh, aku sombong apa mah? Buka YouTube itu. Tak buka YouTube. Anak apa mah? Buka tak YouTube. Tak buka YouTube Pak. Jangan bisa buka itu. Suprapto Santoso AKB 70 Raja Sawer nyawer 1 koper. Nggih. Gak sombong ngono kuwi. Nggih. Lho mah sing gawe dudu aku kuwi. Aku nyawer di video wong dilebokno gitu. Anak lagi situ Elisa dan teman-teman sangat bahagia kedatangan Sultan Raja Sawer. Ada itu di YouTube itu. Nah, mboten kula to Pak Dalang. Nggih, Sing Pak. wong sing gawe ning ya enggak apa-apa wong seneng nyawer. Tan kantor menika ngaten, Pak. Penonton. Beliaunya Bapak Bupati Tasih Lenggah. Menika langkung prayogi, beliaunya Bapak Haji Hari Wuryanto kasuwun pinarak ugi wonten pepanggungan, Pak. Nggih, monggo. Nggih, monggo. nggih. Pak Bupati. Nggih, Bapak Bupati. Monggo, Pak. Monggo, Nggih. Pak Bupati, monggo. Tutuk, tutuk. Monggo Bapak. Monggo, Pak, monggo. Menika panjenengan saking warga Monggo, Pak. putra mayah saking Eyang Bejo. Tuk tuk tuk. Gusti Sugeng dalu Pak Bupati, sugeng rawuhipun. Sing dalu Pak Prapto. Monggo, Pak. Nggih. Rawuh teng Madiun luar biasa. Matur sembah nuwun sanget kerawanipun Bapak Bupati. Nggih. Suatu kebanggaan Mbah Bejo sakeluarga kerawan panjenengan menika, Pak. Alhamdulillah. Nggih. Matur suwun. Nggih. Nggih sami minal aidin wal faizin, mohon Nggih. maaf lahir batin. Nggih. Mugi sedaya fitrah sedaya ngaten. Amin, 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 nggih, amin. Bapak sami-sami. Matur suwun iki kerawuhan sponsor saking Surabaya. luar Nggih. biasa. Nggih, Iki nggih. rezekine piantun Madiun. Leres, Pak, leres nggih, nggih. Niki rebat cekap Nggih. sampun enjang ngendikanipun. Nggih, nggih, Pak, nggih. Dek jaman Stop. Mumpung lagu itu, Nggih. saya bawa. membawa penyanyi 4 orang. Nggih. Ayo tampil penyanyi saya 4 orang saya bawa. Ayo tampil ke depan. Silakan. Sarang-sarang kersanipun Nyanyi bareng. sarang-sarang Nggih, sarang. kok menawi. Nemani Pak Bupati ayo, Oh, silakan. nemani Pak Bupati. Iya, Jadi nggih Ayo, kersane ayo. buka celuk Pak Bupati riyen Ya, mboten ayo, napa-napa ya, ngoten ayo, Pak Prapto. silakan. Duet lagu apa aja, ayo Ya sini. sambil nunggu mbaknya sampai sini, monggo Bapak. Monggo. Penyanyi saya semuanya jumlahnya 13 iya, termasuk iya. Pak Uun. Nggih. Nah, ini ya hanya 4 orang Monggo. karena yang klasik ada acara malam ini. Jadi yang Nggih. pop ini sebetulnya. Matur suwun. Menapa menapa langkung rumiyin Bapak rumiyin lajeng mangke ibu-ibu Ya. menika, Pak. Ngoten Oke. nggih. Sarang-sarang kan ngentosi ra didangu. Monggo Mbak mriki, Mbak. Ayo, ayo, Mbak, maju, monggo. Mriki sedaya. Ayo, maju, Mbak. Pun, monggo, monggo. Monggo Bapak. Ah iki nek gak ana sing nengah-nengahi iso geger. Tadi kan samping gunung tadi kan, sekarang lagi. Bah, niki Bah, jenengan tengahi Bah. Bawani kantun gendengin nggih. Lah Ayo nggih. Duk, cepet Duk. Nah, biar iringi nih Pak Monggo, Bupati nih. Abahe malah nyiapin mercon kok malah ulang tahun. Mangke malah geger Nggih. mboten tengahi niki. Pun Monggo pesane Mbak. abahe lenggah teng ngandhap nggih ya. Lah Sugeng dalu Bapak Bupati. Nggih. Pak Dalang, sugeng dalu. Kanca-kanca sinden. Dua sini, dua samping. Nggih. Dua sini, dua sana. Dampingi Pak Bupati ya. Sini loro, kono loro. Sini. Mbak, sini dua. Samping gunung aja kok ya, gampang ya. Biar penyanyi pop bisa juga samping gunung ya. Iya mangga.
Menika Pak Bupati Kang Amiwiti mangke sareng-sareng ngenten nggih Pak Bupati nggih. Monggo. Monggo. Pak Bupati nggih. Ayo Mas, anu jaiponge siap nggih Mas. Ya, monggo. Monggo Bapak. Dek jaman Boleh joget ada saweran. Boleh joget. Jor kelingan Kalau mau joget ada saweran. Ayo. Peni saiki ono jarene wis menang keturutan sing digadah yen nate janji ning saiki apa lali neng gunung tak cadongi sego jagung yen mendung tak silihi cape gunung syukur bisa nyawa gunung desa dadi reja kene ora ilang gone padha lara lopo Cek. Mas Budi. Sebelah kiri. Dek jaman berjuang Jor kelingan anak lanang Biyen tak openi Jor saiki ono jarene wis menang Pak Naryono. turut sing digadah Sawer. yen nate janji saiki apa neng gunung tak cadongi sego jagung yen mendung tak silihi cape gunung luar biasa semangatnya nih Alhamdulillah. niki kersane emut masa perjuangan pun Mbah Bejo luar biasa Nggih. alhamdulillah kita saged nguri-nguri budaya Laras Pak. Wah, dan saestu menika. mugi-mugi ingkang dipun tinggali niki mboten kesupen kalian sejarahipun ngaten. Laras nggih Pak nggih. Syukur bisa nyawa desa dadi dene ora ilang
Luar biasa Pak Sembah nuwun, Bupati. Pak Bupati. Matur suwun. Matur sembah nuwun Bapak. Nggih, Mugi-mugi luar biasa. sedaya pikantuk sehat sedaya. Amin, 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 amin. Nggih. Numpak sepur madhape Mas Pati. Cakep. Naikipun wonten ing Jepara. Cakep. Mas Hariwur kalih Pak Pur dados Bupati. Nggih. Insyaallah Madiun sejahtera. Amin. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih, matur sembah nuwun Bapak. Nggih. Amin, amin, amin. Pak Nggih. terakhir satu lagu ya. Menapa, Pak? Ini lagu pop ya iringi iso ya. Nggih. Apa jenenge lagu napa? Pop mie. Jambu alas bisa ya. Milih jambu alas apa? Pop jebalas. Jambu alas bisa Bapak niki Anyar. jambu alas. Nggih. Jambu alas ya. Nggih, lagu pop jambu alas, Bro. Nggih. Jambu alas. Kenapa nggak mau joget di sawer ada Joget Bapak Bapak jenengan. joget lagi ada saweran itu. Nggih. Penonton ayo. Tenang Bapak sudah disiapkan. Joget Jambu alas apa? saja. Monggo-monggo jam balas so. Enggak siap, Bayi balas jauh. Asik. Wah. Wow, wow, wow. Kelingan manis SMP magemuyune Kasih sayang. lakon dadi bojone sayange wis duwe bojo aku wis kebajo tresno Rasane ati. sonyawan lakon bisa duwe Asik. Lulut, lulut. ada semut aduh Eling, eling. roda aja dirapet Adit gak uman Adit. Sumpah wis janji, harus hidup semati.
manis rasane Aja kuwaos nojon tilas enteni randane sayange wis duwe bojo Ora ngurus, ora ngurus. aku ya aku masih sedo. bisa duwe Mantap sekali. Matur sembah nuwun Gitu. sanget. Iya. Ih, Pati nyuwun pangapunten bendaraku mbak anu ya mbak ini anak Mbak saya Brigita, ngayu ya nggih. nanti kasih beliau 10 juta Ya. penyanyimu wong 6 juta Oke, siap Bapak. kowe terserah piro karepmu njalukmu Ya. Masalah matur sun Matur nuwun Bapak Assalamualaikum nggih. warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, Waalaikumsalam nggih.